ora percaya. Temenan lho nek Saipul ke kondang kaya buah duren. Temenan jabane mono rengeh-rengeh ning jabane jane jan alus, apik, legit. Lah karo sapa wae. Melenyek tak tendang sisan. Melenyek iki kowe kuwi kok. Melenyek iki kowe, nggon aku ya kesat kok ya. Ngomong. Kepiye to iki malah ngrebuk melenyek kesat. Parah. Mulane. Ya. Buah kok ora cetha. Dadi buah rambutan, jabane riwut-riwut. Gitu. Ha iya. Jenbon jerone halus, buah dondong jabane halus, jerone riwut, riwut. Ra karo-karuan. Mulane monggo atine sing apik karo sapa wae. Beda organisasine ya tetep rukun. Ya yo ya. Heeh, apa meneh niki lho tak sawang. Niki kerajaan dua niki lak dalem ora nang pinggir dalan kabeh. Nggih mboten? Hati-hati lho ya. Momong tangga sing apik. Cocok? Temenan kuwi. Upama toh mengko Allah paring rejeki, paring bondo bandu iso mbangun omahe, aja ngesuk-suk dalane tanggane. Cocok? Kowe kuping do rungokno. Nggih mboten? Wong paling ugur kelong 1/2 meter dalane iso amba, mobil iso mlebu kan luwih apik ya to yu. Nek mung 1/2 meter nggo gawe omah ki lak ya paling nggo wadah entut to. Nggo gawe ngene iki njuk dilepokke njuk entute dut ngono kae to. Nah, wis to sing apik nek bangun-bangun, ngene mboten? Eling karo tangga teparone, eling karo dulur-dulure iki nyagoli apa ora. Wong ki kudu bisa duwe rumangsa, aja rumangsa bisa. Alhamdulillah. Ini sejarah Isra Mi'raj, guys. Yang kedua, sejarah Isra Mi'raj memberi kepada kita semua sebuah kewajiban. Allah dawuh salat gangsal wedal. Beda dilakoni ya yo ya. Ki ndak musala to niku. Musolane wis kukuh kaya ngono, ki pemudane. Ayo ngecet musola kok sing dhuwur pengimaun ra dicet iki kepiye to bocah iki. Mbok yo ndekem rono kae yo dicet. Men apik. Ha kok kae gen sakmono rung kecet ki nalare iki kepiye to? Alah entek cete yo tuku meneh kaya. Malah resplange barang ki urung dicet iki kepriye to kae? Wis muga-muga iki kok lebar pengajian. Ana rezeki akeh iso ngecat risplang barang kae. Musolane dopeni digelai panjeran sing padang, ngene mboten? Cocok? Jemburan sing padang sing resik dopeni diresiki, ayo ngibadah nang ngarsane Gusti Allah. Allahumma supaya napa to? Wong ki nek gelem ngibadah tentrem atine. Lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sholawatan ya yuk ya. Iyalah, pokoke sholawat nyanyi. Saiki ya ini. Tak gaweke lagu gala-gala. Jawab. Lamat-lamat nang pojokan mushola. Mbah Utile jak malah ngoros-ngoros. Jawab. Sabar tak gawe syair kerajaan. Kerajaan. Elingono. Angel lho Mas gawe syair anyaran ngene iki nek ora kiai sing gleleng ora iso. Ora Bu. Dululku ana ing kerajaan. Kerajaan 1, kerajaan 2. Hayo urip kabeh eling ing pangeran.
pangeran. Pangkat derajat iku sak derma sampiran. Sampiran bakal gentenan kok nggih mboten. Bondo dunya iku sifate mung tipan. Terusane ana jane. Lamun sedo dulurku krajan manjing ing kuburan. Ran-ran kabeh iki. Mula urip aja nglaleke dawuh pengiran. Yo, 1 2 3. Iki malah lucu meneh sairi sing nomor 2. Ono gedang ra ono kulite, yuga wedang ra metu rokoke. Apa pancen wis rano jatahe, kiyaine kon tuku dhewe, kiyaine kon tuku dhewe. Pahit, pahit. Nggawa tenang wae. Padake cah tipis wae. Kene iki borongan iki isane. Kena jare borongan 10 yuta ngono. Mangkelake.
Wis ora apa-apa, ora ketang 10-10 engko dibagi-bagi werna-werna. Ngono. Kowe tak tukokake insyaallah engko cah loro soto 4 mangkok nggih. Temenan 4 mangkok. Sing sak mangkok engko do didahar, sing sak mangkok tambahi sambel engko gawe raup. Men padang. Kolo-kolom bukan do raup soto. Bu, nomor lorone napa? Sejarah Isra Mi'raj mengingatkan kita, membawa kita kuaya dhewe kandha eling karo ibadah salate. Nggih mboten? Sakniki niku lho yu. Musala mono ya kukuh-kukuh. Masjid api-api. Ning lak sing jamaah ya mung kuwi-kuwi wae. Mbok yo ayo pemudane, Mas. Sing semangat. Nggih mboten? Pemudane sapa meneh sing arep ngopeni musala? Sapa meneh sing arep ngopeni masjid nek ora pemudane? Nggih mboten? Ya muda-mudine iki ya kudu seneng karo tempat ngibadah. Masjid Tanabaya kerajaan ki nang tengah-tengah mriku nika nggih. Kula pun nate ndalu kon ngaji teng mriku, ben Mbah Yai pun nate. Nika nggih mboten wau liwat aku. Wah, yang wis tau kok ndobleh nang kene wis tau. Tenan ngene mboten. Masjid wis apik, mula monggo temot-temot nggih. Ngono lho. Sakniki niku langgar apik, masjid apik, musala hebat. Ning langka cah nom-nom sing do gelem kumpul-kumpul nang kono. Nek mbiyen mboten yu. Biyen ki akeh wong nom-noman wit turune do nang langgar biyen lho. Do lebar nonton kae to. Bar nonton yuk karo nyolong jambu ana sing nyolong jeruk. Wong aku ya melu kok. Melu ngutil. Melu pengutilan. Dadi mantan kutil. Kutil jambu, kutil jeruk. Nih lak niku ora didol. Dadi mam nggih mboten. Bar nonton ngono ngelih. Bari do turu nang musala. Ana sing nang masjid, engko angger subuh digugah karo Mbah Yai. Tangi. Nonton rado subuhan. Ana sing melu subuhan, ana sing langsung mung pindah nang isor beduk, aku kelingan. Engko njuk lebare kowe iki sok ngomong-ngomong, "Edan, Bro, mambengi aku dilih gym." Apa? Heeh, njuk aku ki nang isor beduk. Padahal ki pindah dhewe ning ora krasa. Lah saiki logikane gym ngendirane sing gelem ngotong-ngotong maling jambu. Lalar gawe temen. Kok ngelih kok nang isor beduk ora cemplungke peceren iki mah. Gitu. Mulane ra turang. Mulane awak dhewe kuwi lho, balik kaya mbiyen. Ayo pemudane, ngoten. Pemeneh ki meh arep tekan poso. Poso Ramadan sing gugah sahur mbok sing nom ngono lho. Aja wong sepuh gugah sahur jam 3 bengi karo ndrojot. Ayo suarane nang tuwae kaya kucing kerah to. Awa. Ewo. Aur. Ngeri medeni. Ane sing nom-nom kan iya to, sing wau ngledake degan barang iki lak nom gitu. Mulane cah nom ki nek ngledake wedang iki mau ora tawakake barang ta nom. Nek cah nom lak rada cetha. Bapak-bapak, ibu-ibu sahur. Ngene mboten. Rondo-rondo. Sudah jam 3, wayahe. Wayahe ngejangan. Ngoten. Poso. Nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Oke salate aja mok lalekake. Saben bengi. Oke jos. Nyawang konang wong urip saben bengi kok nyawang konang niki maknane apik yo ning kapan-kapan tak terangake engko nek sing pengajian bengi wae kapan-kapan nek diundang meneh lho mesti nang Tanabaya. Nek saiki kabeh bangkrut aku. Semeh jam 4 barang kok. Yen memajang hamung karo janur kuning
kuning iki mengke dibake lagu ngelekke salat ngono ya ajak salat apa Mas tulisane kok kembang kembang wae wonten gunung kembang wae weton gunung weton Tegal weton Cikal urip senajan nang Cikal gelem nyambut gawe tentrem karo keluarga rukun karo tangga uripe bahagia yo temenan lho jajal urip nang alun-alun Magelang kono ning ora duwe dhuwit ora duwe gawean ora duwe kanca kaya kethek gebedil mung tingak-tinguk ya yo halo apik urip nang kerajaan dua alah macul bali madang bengi kelon karo bojo meteng meneh arane manak wae bojone jos pacitan sarwi jenang wong urip kon kaya jenang sing raket karo sapa wae ana jenang kok bubrah kuwi jenenge bubur panas odan panas udan panas kuwi jenengane udan kethek aling-aling cape gunung terusane yuk nadyan hoab sarta lanang inomane banyu cengkir iki cengkir yo ora tegan iki temenan yo capek gunung dados salat dadi cagaing agama salat cagaing agama wis nyoto salat dadi kuncining swarga salat iya seluduh mlebu swarga eta wong Islam sedaya jalar setri nolak tua ayo nitake salat lima iku dawuh Allah kan kuwasa
balik bako sindana wafir lana mamato ya wasilan karomi wis sing nomor telune Isra Mi'raj memberi pelajaran kepada kita semua agar kita supaya ingat dengan para leluhurnya. Nggih mboten? Kok iya kuwi barang to Dik Saiful? Ya iya Bu. Tenan nek jenengan takon, kok kuwi barang to Dik Saiful? Heeh. Kok mbah tak tendang sisan. Ya nek ibu-ibu lho sithik nggih Bu nggih. Ya iya kok. Wong umur kula kene tak delok nek ora 19 kek 20. Swidak 5. Dik Saiful dalem. Lah kok tekan nggon arwah. Ngene lho maksude. Kanjeng Nabi niku nalika Isra Mi'raj kepanggih karo mbah-mbahne. Sing wis do sedo ratusan tahun termasuk kepanggih karo Nabi Ibrahim. Paham mboten? Nabi Musa, Nabi Ismail kabeh. Artinya apa? Bahwa yang dinamakan roh niku demot-demot. Walau kita sudah tiada dalam dunia ini, ning roh ke beribu-ribu tahun, juta-juta tahun tidak meninggal karena roh ke perkarane Gusti Allah. Ngono lho. Paham ora? Mulane awak dhewe kon ndongake roh kowe, kon ndongake para arwah-arwah sing wis ninggal dhisik. Wong awak dhewe iki urip nang Tanabaya, nang Krajan Dua. Kuwi ya tetep do ngenggoni warisane mbahe kok. Ya apa ora? Niki dalem-dalem ngeten iki kula saged biji yo. Iki omah gede-gede, pekarangan ombo-ombo, wite mburi ana wite pring kaya ngono. Kuwi tetep pekarangan iki warisan nek model ngene iki ndarani. Nggih mboten? Warisan gerek metingkring manggon. Wong nek kaya jenengan kuwi ketoke nek tak delokake niku model pewaris mboten perintis. Temenan. Nek pewaris niku wong nggih lugu-lugu ngeten niku. Teko biasa. Santene nek perintis wonge pancen gileleng pancen. Temenan kok sing nang panggung iki perintis. Rewet. Temenan. Nggih mboten? Ana awake jenengan awake dhewe ya kabeh sing do rawuh duwe Tegal, duwe sawah ya warisan kok. Ya apa ora? Ngono mlemune tuku dhewe. Lah. Pemenah kae tukang YouTuber. Lah. Ayo duwe Tegal, duwe sawah ya mung warisane wong tuwa kakak. Ya ora. Nek adol kula malah percaya. Nek muni tuku alah mbel, pret. Mulane niki sore niki tak elekke, ayo dulur Tanabaya, ayo dulur Krajan, Bandungan do eling karo arwahe, do didongaake. Cocok? Iki kok sing laji nang ngarep ibu-ibu kabeh iki, rombongan ibu-ibu ngeten iki nek daerah mriki wonten jamaah Yasin tahlil ora to yo? Apik, malam apa niku? Nggih malam Jumat ana sing malam werna-werna nggih. Ya iya, engko lebar pengajian dumumumke. Mbok menawa ana sing urung tau nderek teko dijawil kon melu. Paham ora? Ngono karo dikandhani nyongke mau ngaji karo Den Baguse. Ngarsa tendang sisan. Saepul. Heeh apa? Ha piye to? Amune Den Baguse ngomongke nganu, wong urip ki kon ering karo arwahe. Mesakake kon ndongake arwahe. Wong awak dhewe ki yo macul Tegal macul sawah yo nyatane gen warisan, ngono. Mulane kon ndongake ayo teko ngesuk melu. Ngono Bu, ya ora? Wah anggere wis kompak kae do melu kabeh. Nah, ora kok dhewe matre, dianake nabung bersama raketang sak ikhlase. 2000, 5000. Ngono lho. Ana
imamane ana bendaharane. Lah mengko nek akhir tahun kaya apa bulan Rejab njuk ruah ngoten niku arep tutupan ruah ngoten niku to. Arep Ramadan gawe nganake sapa akhiru sana. Ngono, pengajian. Anjuk sapa sing ngaji? Ya promosi kok ya. Daripada mung macul. Mulane ya Bu ya. Wis yo wis paske jam 4 kurang 5 menit sholawatan ngeleke para mendok eling karo arwahe ya Bu ya. Kalau bar niki njuk donga pas jam 4 rampung donga hitung-hitungan karo panitia. Lila lila ledung anak lanang nandur jagung asik cilik ala cilik ngaji bisu gede dadi wong agung cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung ayo sholli wa sallim iman sholli wa sallim iman wal ali wal azhar iman wal ali wal azhar iman saben malam Jumat ali kubur dilek ngomah ngarep arep banget wajan Quran sak kalimah saben malam Jumat ali kubur dilek ngomah ngarep arep banget wajan Quran sak kalimah ngarep arep banget wajan Quran sak kalimah sholli sholli iman wal ali wal azhar iman ali wal azhar iman qadawa kebangetan teman anakku lan mantuku apa ora isin manggon omah ing pekaranganku kebangetan temen anakku lan mantuku apa ora malu pada omah tinggalanku apa ora malu manggon omah ing pekaranganku sholli iman dalam mata sholli wa sallim bismillah Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kami Al-Jahil, Al-Fakir, Saipul bersama rekan-rekan khususnya dari New Aldiva undur diri, mohon maaf. Ibu nggih, sedanten salah, luput, kula niku saking kula pribadi, nek ana lerese saya Allah Subhanahu wa taala. Ampun giri sama tindak saderenge dipun aturi hastungkara donga kalih Mbah Yai. Cocok? Paham nggih? Ngaten saking kawula. Nasrul minallah wa fatum qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Injih matur sembah nuwun mekaten kala wau menggah tausiah utawi maudhutul hasanah ingkang sampun